Ayo, Pak Petruk. Jane Pak Yoko kuwi jenengan kula kowe aja lali marang aku kiye. Dodo rek ngono Pak Yoko kae ya. Wah, metu. Oh, Bang. Ambune kok kaya pedes. Suaranya wow. Aku ki arep merseni wong aku dhewe rung karuan kok malah merseni awakmu kok piye. Wis saiki tak omongan sih nek kono nek dahar-dahar aja pekewo karo aku. Aku ki ngerti perasaane wong ngono ngerti. Ndang kepengin piye ngono ki. Aku tak omongan karo Petruk ngono. Iki krawitane mau jenenge Agung Agung Rasa. Rasa mirasa. Malah warung. Agung Rasa, krawit aku mbiyen dhisik dhewe jenenge Asmara Laras. Siji mbok kendangi mbiyen kok. Iya. Terus bar kuwi terus kae lho Pak Narto sedo lah terus ndek Pak Mujoko sedo lah. Bar Pak Mujoko kuwi terus do ning oke sing ning Gebang. Oh, master-mastere condong raos biyen. Iya. Mula aku ki sithik akeh melu memviralkan gending-gending Mbah Narto arep wis viral. Ning biyen ki sing dijupuk dienggo iringan wayang kuwi mung ora pati akeh. Kanggone ditirokke kanca-kanca ing pedesan. Ngono. Apa ya? Ya ora pati akeh nek biyen. Ya kaya dirada